Korto gorareh kakiri Rananggono gawe kelak Ono wang-wang Oh Watatita Titane sapa Nek wayangi ngono kuwi babo watatita Aku arep menyang dusun Demalang ngerti-ngerti ana bocah cilik resik mbuh atos ora wi tangane apane sing atos tangane kowe mepalang lagu sapa kowe wah iki kok dodokane piye iki empuk kowe ning ngarepku sapa jenengmu aku ana wong takon ganti takon jenengku Alek oh ngopo kowe Alek rene arep goleki sing jenenge Elisa supaya sing jenenge Al iki mau iso kepethuk karo Elisa dadi Al karo L engko gek aku iso anak-anak dul karepmu arep goleki sing jenenge yo Elisa lagi bintang tamu jare ning desa Demalang karo dalange jenenge Dwija Kanggo dalang larang gitu ora jane kari nyang-nyangane gampang penak dalange dirembuk iso so dicicil mangsane kaya sopi peleter kowe ra ning kene arep dienggo tirakat kowe lunga saka kene gah pokoke sing jenenge Al kudu ketemu karo L ya ora kudu upama engko sing jenenge L kuwi ketemune karo Puji ngono dadi LPG. Dadi wangune ya L kuwi karo Al. Nek mung mepalang lakuku kowe marahi ning kene iki dadi bubrah desane mongko ning kene wis do gelem urunan nyato 50. Ngisruh-ngisruhi kowe mongko ibu-ibu do masak kawit wingi, kawit TK nganti saiki. Mung dinggo acara bengi iki kowe ngrusuh-ngrusuhi kowe tak bandem mencelat tilatmu. Wah, wani marang aku. Apamu sing tak maju kowe.
bungah tanpa upama dene awake dhewe sak loron ketiban sampur bintang tamune sapa Ki Dalang Dwija Kangka nggih. Ampun Pak Kangka nggih menika mau nggih sak pokoke setetek-setetek kemawon nggih. Nggih dilalah niki mboten saged ngeprak sikile. Soale pakai rok ngono malah kaku enggak iso ngadek aku ya. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Kangka sampun nggih. Nggih.